Sapa wingi sing request oma kalilom yo iki tidak karo Suramadu. Jadi lek sampean mulih nang Dura wis karek cus yo iki tepate dek kalilom. Ukurane 3 kali 8 lek masalah rego engko tak spilno kari-kari delon video iki sampai mari rek yo. Omae 2 lantai ngene iki rek yo. Boys. Lah lek masalah tonggo jenenge Surabaya rek yo wis full lah gak tonggo nambah demit maneh yo. Iki real Surabaya nyel yo. Wes langsung yo. Iki wis oleh free pager ngene iki rek yo. Wis kena dibuka karo ditutup pager ngene iki. Ya. Lah terus nang kene iki kena gawe parkiran sepeda motor lek yo. Lek mobil gak mod yo. Lek mobil kok duite sampean lebekno yo Surabaya rek sepenting daripada ngekos dan ngontrak rek wis langsung mlebu. Yo. Oh cak, kalali rek kusene kayu Raya Prasmanan. Ya. Wis. Terus nang kene iki ruang keluarga rek yo. Ngisor iki ana ruang keluarga, kamar mandi yo. Ruang keluargane yo super gede, kene gawe asinan wong sak RT, rong RT sik mut lah. Golek kamot nyewa gang yo. Tekan gang ngono. Lah terus iki dapure rek yo, ngisore tangga iki wis ana dapur. Dapure wis nge-L ngene iki wis apik rek yo. Kene nggone kompore, kene nggone wastafel rek yo. Lah terus iki kamar mandine rek. Lah, kamar mandine wis lumayan gede rek yo, kena gawe atus wong 23 yo, tenang ae. Iki klosete nggih kloset jongkok ya. Ekrane sik utiwi rek yo, engko nek sampean tuku tak pasang. Iki free sanyo rek yo. Tenang ae, lah iki langsung nang ndukur yo. Lah, tenang ae rek yo, wis tak kei cekelan, wis aja kuwatir tiba rek yo. Wis.